بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد صدق الله العظيم. Ayat niki urut-urutane minangka jawaban saka dongane wong sing ulul albab nika. Sebab-sebab umurnya ayat niki wonten umul mukminin niku garwane Kanjeng Nabi sing ditinggal sedo niku dijuluki umul mukminin. Cacahe nalika Kanjeng Nabi sedo niku garwane sing ditinggal sedo ana 9. Tapi total garwane ora mung 9, total garwane Kanjeng Nabi nek muni mung 9 niku kleru. Sing bener nalika ditinggal sik 9 garwane Kanjeng Nabi. Tapi asline luwih 9 lah Sayyidah Khadijah sing wis sedo dhisik gawe 10. Terus Sayyidah Zainab binti Huzaimah iki ya sedo nalika Kanjeng Nabi cek sugeng berarti nikah kira-kira 8 wulan sedo ya wis 11. Cuman sing ditinggal sedo niku sik 9. Di antarane salah sijine Ummu Salamah niku namane asline Hindun, julukane Ummu Salamah. Ummu Salamah niku matur nek Kanjeng Nabi, ya Rasulullah la asma'u dzikra nisa'i fi hijrati bi syai'in. Kula kok mboten nate mireng blas ayat tentang hijrah sing nyebutke tentang wong wadon Kanjeng Nabi. Padahal wong wadon niku niki matur nang bojone nek nyeluk ya Rasulullah. Ora terus Kang utawa Mbah utawa mboten nang bojone Kanjeng Nabi Ummu Salamah. Kabeh garwane Kanjeng Nabi nek matur ya Rasulullah mboten. Sayyidah Aisyah ya Rasulullah. Pokoke ya harmonis romantis ya romantis tapi lek ngajeni nguli apa wae. Ya Rasulullah la asma'u wa dzakara nisa akhir hijrati bisyai'in. Kula kok boten nate Gusti Allah nerangke tentang wong wedok wadon nyebut wong wedon dzakara nisa akhir hijrati bisyai'in tentang hijrah niku ngoten boten boten enten keterangane kaya keinginane ya boten. Padahal kula nderek ijo itu nderek hijrah niku protese Ummu Salamah. Apa ya Pak anu wingi keterangan bab nang swarga sampe dadi prawan kabeh iku sing teko ya Ummu Salamah niki. Namine Hindun. Bareng diterangno somben nang akhirat kuwi kabeh didadekno prawan.
Wangsa'na inna ansa'nahuna abkara nguruban atroba li ashabil yamin. Besok ingsun Allah bakal ndadekake widodari insya langsung pukul didadekne wae widodari sing tambahan penghuni swarga niku ora kok dilairno wong. Mergo nang swarga wis ora ana wong lairno, ora ana wong pek, ora ana wong yo ngising wis ora ana. Nang swarga sampeyan ora ana keseren, ora ana kakus, ora jek rekoso nek jek enek kakus. Jadi sampeyan nang ayat surat Al-Waqiah kulo inna sya'na insya Allah dadekno widodari dicukul langsung didadekno insya. Wajalna abakar dadekne perawan selawase kelawan terus. Nah, salamah sing dadi ayat iki asbabun wilayah iki takok ibu Hindun niku. Ya Rasulullah, lah kula sing pun tuwa ngeten iki jenengan dadi perawan. Pokoke kabeh didadekno padha kira-kira umur 30-an. Dadi wong wedok iku kan mekar-mekare api-apike pantes-pantese ora ketok bocahi, ora ketok wis tuwek iku umur 30. Angger 25, 40, gelem ra gelem ya mulai nyekintut. Gua 45, 50 ya gelem ra gelem ya rambuté mulai simiran putih. Di nom-nomno ya wis kaya sak rambuté. Ora ketok dicek abang ya gang seminggu ya malah kaya sak wis amoh bersane to. Pokoke putih mulai abang. Lalu salamah takok, lalu sing pun tuwa kita dados perawan. Perawan kabeh digawe perawan kabeh swarga sampeyan iku. Jadi kira-kira umur 30 dideke digawe padha sak dedeke Nabi Adam, ora ana wong tuwek, ora ana wong sik kenomen. Jadi perawan kabeh. Nah, Bu Aisyah kan sik bocah. Bu Aisyah niku nalika dinikah umur 7 tahun. Pertama dikumpuli Kanjeng Nabi umur 10 tahun. Nah, cara menyampaikan kanggo pelajaran wong awam ya kaya kula pikir wong awam meskipun Sayyidah Aisyah itu cerdas ra kathah. Wah nek dadi perawan terus dikumpuli loro kabeh gembor. Coba nek loro terus wae ora ngono Aisyah. Nek swarga wis ora enek loro. Wis gak iso loro. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Nang swarga rati encloki yamasari ya la yamassu ora kesenggol masare ning kepok. Ora kesenggol blas rasa kesel, rasa ngelu, rasa wayah, pokoke rasa sing jengkelno enek blas. Kok awak pikirane ora iso mantep. Jadi perawan terus, resik terus, ora ana wong yo, ora ana wong ising, pokoke resik terus. Ora enek wong guareken nang swarga iki mangan sak pirae ya enak terus ora duwe guareken. Ape mangan sate sarinjing santekan ora duwe guareken. Penake ngono. Nek wong mergo seneng dunya lah kira-kira diumpet nang swarga ben selawas-lawas kok ngoten. Jadi orang kebelet nguyah, kebelet ngising benek. Mau saya enek wong yo ngising nang swarga ki enek penak kok. Misalnya protes mergo meri to ora disebut tentang wong hijrah. Mesti serano kan ilmu hajirina lil amri. Lil qura ilmu hajirin alladina menuju fisabilillah mungkin sing diterangno bab wong lanang. Mula terus jadi sebab turunnya ayat ini diodose diterangke oke. Fastajabahum rabbuhum fastajabah mongko nuli nyembadani ijabahi dongane wong sing duweni akal sehat iki ulul albab iki sing diterangno iki ulul albab iki sapa alladzina yaquluna wa qiyama wa qu'udan wa 'ala junubi wong sing selalu zikir ning Gusti Allah linggih ya mlakune ya ngadeke ya buke selalu eling Gusti Allah
terus banyak karena fi khalqis samawati wal ardi iki sing wong watake wong sing duweni akal sehat terus donga Rabbana ma khalaqta hadza batila sabanjure nika kanthi akhir ayat iki innaka latul mi'ad ayat iki janjine Gusti Allah nyembadani penuhune wong sing donga wingi wastajaba mongko nyembadani lahum maring wong akeh aladina sing donga iki kok sapa rabbuhum pangerane aladina sembadane donga piye ani satemene ingsun Allah ani kelawan satemene ingsun Allah iku lakuti ora niat-niate sapa ingsun amal amilin ing amale wong kang amal penggaweane wong kang amal mingkum saking sira kabeh bayane mindakarin sapa wong lanang au unsa utawa wong wadon ba'dukum utawi sebagiane ira kabeh iku mimpatin saka sebagiane iki jawab keluhane Ummu Salamah Gusti Allah nyembadani penuhune wong sing padha ndonga wingi lan ing ayat niki mencakup minangkani penuhune Ummu Salamah ayat niki ayat sing mempersamakan derajat antara wong lanang lan wong wadon. Wes saiki Gusti Allah bakal nyembadani kabeh amale umat Islam kabeh wong mukmin kabeh saka sliramu kabeh mindakarin au unsa lanang cek wedok sing berjuang iki ora berlaku ning jaman sahabat tok tapi nganti saniki cek lanang cek wedok mindakarin au unsa dadi cara sing ngerti gramatika Arab iki ayat sing mensetarakan antara wong lanang lan wong wadon iku perane padha pentingi ayat sing emansipatif sangat menjaga persamaan derajat mindakarin au unta ba'dukum min ba'd sliramu wis padha wae sapa wae cek lanang cek wedok cek sugih cek melarat sing penting beramal karena Allah mongko bakal dihitung ora bakal disia-siake dening Allah la udhi'u amala amilin minkum mindakarin au unta cek lanang cek wedok sesuai kodrate dhewe-dhewe ana sing dina sing protes aku ya pengen melok perang Kanjeng Nabi dadi wong biyen wong wedok ana perkara apik iku meri sing dimeri perkara apik perkara elek kanggone tuku gula kene wong iso terus nyaprut masujane bojone mboten ngoten niku merine nek perkara apik ana perang ngono iki ngeten iki ya rugi Kanjeng Nabi terus iya wong lanang enak iso perang iso entuk jihad fisabilillah nek mati langsung mlebu swarga nek menang oleh jaran ya kula ngoten iki nek pengen jihad pripun boten jihad terjadi jihad guna fi baitikuna jihadmu perjuangan yen nek omah-omahmu iku mbok yo lek kanggo ikhlas mogane bojomu sing buandel iku kuwi dadi jihad bojomu sing omongane mempras-empros iki dadi jihad sing sabar jihad itu nabi baitiku dadi wong wedok sing ikhlas ya enggak sajane ya ora sipe jenenge sing lanang golek kula la wong lanang golek kula urip nanggung urip dhewe iku nang kok golek kula umbahno ya esuk buka kantor ngombe kopi cek ora tangi bar nriki blinting nek didelok TV sing wedok ya lu nang iki padha ae ra ono ra kene ra nyolok kene padha ae ya mulane berarti Senin nek
gunung ya iya malah saya coba ngomong ya dengan saya jenah Umar diambil bojone iya iya kuwi mana suwe-suwe mengerti nek kene kan enggak ya ya terus no kira terus akhirnya ngono kok kan kan juga enak ngono saya jenah Umar boten iya mana saat ini sowan ya apa matur kalau diamu ibu june tak kita kula kali dodok assalamualaikum ora krungu ora ana sing jawab omone wong wedok mencak-mencak ngono esuk ngono iki pulang karo kanca basa kene ngono iya ta iki cerita dina omah terus balik wong wis meneng balik lele kan anak boleh kowe mate aku balik sik lah batin kula niku jupet tenan iki amu ibu juga cerewete kok delok ana omah njaluk ono lah ora duwe cara bahasa kene ngono aja waktu dadak mriki kula matur jenengan dhewe kok mikro wong wedok ngamuk suara ya tok kula ki mantuk terus lah ya iya iki condole besok ono sing gampang ya ono dadi geni ya ono ndraya ono ki kabeh masa sih tahu dadi geni rokok kuwi karo tempat karo merem-merem keturunan lho rokok lentai padha ae ngono ki karo mimet rokok karo merem ngene karo boe aduh sos rokok nandi ngono dadi geni dienggo dhewe dimon ngono kuwi sok gagah-gagah apa nek wah ya terus no yo nek ora yo tok yo makruh ya nek terus tapi ya insyaallah nek wis dibuka terus wis yo landhep atine iki ya pinter milang insyaallah terus ayat sabda segala hukum amila di muamalah amin ini kumidatan al-fa'alukum memang Paladina maka utai wawa akeh hajaru kang padha hijrah ya aladina hijrah saka kana Madinah sing dimaksud utamane tapi bisa diterangno nek hijrah dalam konteks lebih luas yaitu berjuang pokoke min wa ukhriju lan ditundung ditokake sapa aladina min tiyarin sapa omah-omah aladina wa udulan denarake ya aladina bisa pilih ing dalem merjuangake dalane agama ingsun Allah apa talulan perang sapa aladina merangi wong kafir wa kutilu lan den perang apa kutilu niki oleh asal ana sing nganggo tasdid ana sing ora dadi mulai pamane ning jalen ana tasdite ora kleru dadi dihapus oleh asal ana sing maca kutilu ana sing maca utilu bahwa talulan padha perang merangi sapa ladina merangi kafir wa kutilu lan den pateni syukur wong mulai saiki zaman iku umur ayat niku sapa wae cek lanang cek wedok cek pejabat cek rakyat cek sugih cek melarat pokoke sapa wae sing hijrah saka Mekah lan Madinah iki bayangno aja kaya wong lelungan saiki ning kene ning Jakarta Mekah Madinah kira-kira meh kene Jakarta ya cedhak sithik lah 400 sampai 500 kilo jadi orang nanti kini Jakarta pada panasnya orang itu zaman dia mengenai kendaraan hijrah itu kepaksa ninggalno omah ninggalno bondo ninggalno sawah ninggalno sedulur kabeh demi agama demi mempertahankan agama melakukan Nabi jadi hijrah dia ini orang kaya kene merantau ning Jakarta numpak bis numpak minum mboten mlaku sikil sing rada duwe numpak unta
perjalanan 8 dina 8 bengi biyen ora dalane kaya saiki ora enek GPS ora ketiten mesti blasak-blasak teko gurun segara wedi mati nganggur. Jadi hijrah pertama yang Abasah itu Ethiopia, terus yang itu Sawati Watu nih kok. Hijrah terakhir yang Madinah ini Madinah wis akeh wong Islam. Nalika kepethuk Kanjeng Nabi ning Mekah padha bayat mlebu Islam terus didhawuhi hijrah ning Madinah. Mlaku suwene 8 dina 8 bengi. Mekah Madinah mlaku sithik kathek panase ra ora nggawa apa-apa, bondone ditinggal nang Mekah dipek disikat dirampas Abu Jahal sabarane. Itu kan perjuangan abot mengenal kampung halaman kan apa-apa. Mula dijanji ning Gusti Allah sapa wong hijrah terusir saka desane wa riju min diyarihi wa uru fi sabili lan umpama sapa meneh sing dilarakno wong mergo perjuangan agamaku. Iki sing iso untuk sesuai relevan ke kondisi saiki. Iki kaya janji iki kerja sing ngareh-ngareh wong sing berjuang agama ya Allah. Sapa wae sing ditujuke wa uru bisa pilih. Sing dilarang wong liya mbah piye lek nglarakno dikala wong memperjuangkan agama Gusti Allah. Jika wong ngabdekno awake kanggo ngiyano agama kanggo ngajarno keapian dadak kudu dilarangno terus nek larangno ya ana kanggo sakem elek itu nganggo celmongan niku larangno utawa menyang jengakos pamane ora kempiar kemlawe terus jongor ambruk mulai enteke iku gak enak. Ambruk dhisik malah mesti sing ngatur Gusti Allah. Utawa wis pokoke mitnah sing piye wae lah kejayaan iki kudu dilarakno nalika bersilaturahmi agama. Utawa wong berangkat perang mbelani agama terus terbunuh dadi syahid. Moko janjine Gusti Allah. Janjine nek wong sing sabar dilarakno utawa terbunuh fisabilillah ngono mau lau kafiron ayatine bakal lebur temenanan. Iki nganggo tauhid loro kanggo wong sing tau ngaji banyak kan lho tau. Bae sing tau tapi rada ngaji ngato ae. Nganggo lam tauhid nganggo nun tauhid nunjukno nek mesti tenang. Lau kafiron ayati demi bakal nglebur temenanan ingsun Allah. Anhum sawwa alladzina sayyi'atihim elek-eleke utawa dosa-dosane alladzina. Dadi sayyi'un ya maknane elek. Dadi amal eleke dosane bakal dilebur. Kafir yang berjalan asfuruha bil maghfirah ditutupi karo pengapuran teh. Jadi wong sing gelem nglakoni berjuang apapun resikonya meskipun dilarakno utawa bahkan perlu terbunuh ora disen wong nek kadung nekat karena Allah itu tujuane Gusti Allah jane lara jane isih waktu tilu dipateni wae terbunuh wae ya siap wong sing ngono mau dijanji Gusti Allah karena dilebur kabeh dosa keluputane janjine meneh wala udu bilan nalan demi bakal nglebokake kemenangan ingsun Allah hum ing alladzina jannah dene biro-biro pertamanan tajri kang milih min tahtiha sangka ngisore pertamanan dadi jannah swarga iku makna surga maknane anune iso bermakna pertamanan. Pajri kami minta dia sangkong isor jannah apalan har piro-piro bengawan jombeng suatu itu kabeh wong duwe bengawan dhewe-dhewe gawane cacahe papat ora trimo kalengan enak kene kan kalengan sak apa jenis sak keceren sak kilan sak tengah meter ora enek
oleh didapeti janggo oyo-oyoan tetanggane. Coba nang swarga duwe gawan papat ora terima kalenan. Mana kalenane dindeh tanggane dene bae. Iso peren. Aku sampeyan duwe gawan papat. Gawane saka madu, sijine saka susu, sijine saka banyu sing bening, sijine saka arak sing seger. Nek petuk ndang kanggo brikele, kalenan kudu dindeh. Pek-pek kan. Pek mang kalenan yo. Warna keceren goyo-goyoan. Pek. Jane kok kali gedhe ning donya ora ono wong duwe kali iku. Kali sak cilik iki jajal daku ati ngamuk wong. Nang etan cilik lho daku ati repotno wong akeh. Lembene swarga duwe gawan papat angger wong. Pokoke yo lu ning Qur'ane. Mathalul jannati allati wa'idal muttaquna fiha anharum min ma'in ghairi asin. Perumpamaan contohe wong mukmin sing dilebokno swarga iku somben ning swarga duweni siji gawan saka banyu sing ora berubah rasane seger. Iku salah pertama iku ning surat juz 26 surah Muhammad atau surah kita atau buka ayat-ayatnya. Wa anharum min labanin lam yataghayyar ta'amuhu sing nomor loro bengawan saka susu. Jadi susunya ora terima botolan, ora terima tengkinan, tapi gawan-gawanan somben. Mulane nek duwe bates wis tangga sawah, walenan sak pecah kok kudu diespek. Aku duwe gawan ning swarga somben. Gawan terima kalenan. Ngono ya dadi tak arek ben. Nek digoyo-goyoan malah salah satu yang pek apa lemah iki no. Pak pecah kok geger. Mas kok tak goyi nek kurang. Jadi ingkang-ingkang susu aduk dhewe. Nomor loro bengawan saka madu. Wanharum min khamrin ladzatin lisyaribin. Sing nomor telu bengawan saka arak. Dia jadi kira arak mabuk no, arak neng swarga araknya seger ladzatin lisyaribin. Lezat kanggo sing ngombe. Sing nomor apa? Wanharum min asalin musaffa. Bengawan yang nomor saka madu. Madu sing jernih ora nek kotoran sithik-sithik ora nek apa jenenge sete ora saka kawon sing dadak gawe boten ngurung gawe. Nah, tajene minah ya anhar. Nang kene anhar kan pira-pira bengawan. Dadi nek nahrun duwe gawan siji, nek anhar beberapa bengawan. Penjelasane nek surah Al-Muhammad mau juz 6 buka. Ayat pira buka TV wong ayat surate ora lembar mundur saite kok. Wa tamo matal jannati allati wa'ada muttaquna fiha bisa panjure sing apa ayat sing apalno. Jenengan tak dari jenenge ayat be surah. Dua iki. Min indillah hawaban minawata hawaban halih dadi diwales dadi ganjaran min indillah sapa ngersani Gusti Allah. Allah utawi Gusti Allah indahu ing dalem ngersani Gusti Allah. Iku husnul indahu iku tetep ana ngersani Gusti Allah, husnul sawabi utawi bagus-baguse ganjaran. Indahu iku obare kok ngarepane. Mergo apa? Orbare dumadi sangga dara madruf. Dadi digono ngarep. Husnul tawabi utawi sabagus-baguse ganjaran. Dadi Gusti Allah nyawisi nek akhirat sumber bakal nyembulih dari payahe wong sing nalika dunya ikhlas nglakoni rekoso. Terus iki ana wong mukmin sebab turunnya ayat insya ini yang ngomongin rasanya itu pada jalan makoran muslimun lagi kalau kau sering jalan ini banyak yang bisa loh nalika wong muslim bodoh muni ada wahi
musuh-musuh Gusti Allah kafir-kafir iki iso penak-penak ngono lho ya di mana rominal khair menahnu fil juhdi aku wong Islam ibadah mongko kok kere terus iki piye to ya wong kuwi padahal berkeso atau ibadah tapi kok berkeduk dibolani kok sukses ae mergawe aku mergawe mongko kok kere ae fil juhdi dan rekoso judi ini bahasa sengsara terus di lepor Gusti Allah bahasa niki layar huron najo bujuk kemenangan kain siro Muhammad musuh kain siro wong akeh sing dimaksud najan sing dimaksud wong siji tapi sing ditujuane kabeh umat Kanjeng Nabi aja nipu aja bujuk kemenangan ing sira apa takolo bulalina mulak malike wong akeh kafaru kang padha kafir ya aladina bil biladi ing dalem negara ing dalem kota lah wis aja bujuk rumah samu kafir ki pinuk ta piye duwe umbruk duwe bodho melalui mau jajal pikir kanggone apa kanggone kudu delok-delokan to kowe ora melok gawe ora delok kan iso apa kanggone kudu wong ora mira wong ora melok turu wong duwe dagangan kulambi sak arat-arat misale toko iku kan ora wae wong iki wae kadang kala yo wae ku kadang kala yo wae wajib misale nek wong toko sak wirang-wirang toko pakaian ana wong moro jelek api kita bujur ke krengkelan jikono kurang api sing niku Bu terus genten krengkelan nek jadi kari kadung munggah medhun ke 5 tuku nggo bejaji 5.000 iki ape murah-murah bobor jebule ora mesti penak kalau buladina mulak malih wong kafir iku aja mbujukmu kok kira minum ngono pasarmu ora mesti menak ya sing di mobil truk akeh akeh kira-kira sing numpai sapa kok ana sapa sing numpai supire wong kok tau numpai sing di bis 100 kuwi lho wong kok tau numpai gak ya numpak supire sing duwe mangane enak-enak wae saiki buruh ambek majikan iki mangane dhisik buruh misale enek juragan wedok yem mateng wis dipangan rasane tek ngene gak kok icipi yo mangan mboten wangi goblok ya dipangan sik icipi sik ngono lah dhisik buruhe bareng mangan ngono icipi nek ora lanjut gak yo wae dadi artine mulak mali wong kafir sing bergeduk kaya bergeduk yo aja nipu suwe-suwe iki lho ora pirang taun wis digawe paling suwe 100 taun nek 200 taun nek ngono urung nganti mati bondone wis entek dhisik wong nganti mati bondone isih ya diwoyo-woyo anake wong pirang taun coba ben nang akhirat eling-eling ngomong Kanjeng Nabi terus ngajari donga Kanjeng Nabi Allahumma la aisha illa aishal akhirah Gusti Allah ora ana urip sing sejati urip menak sing sejatine menak iku jaba ning akhirat jembe mulo paling ana bahagia ning akhirat nek ora apa-apa sing apik ngono kuwi ben ora gumun nek Kanjeng Nabi donga Allahumma la aisha ain yakshi illa aishal akhirata ora ana urip sing sejati urip kejaba urip ning akhirat mbok nang kene duwe omah Bandung 17 duwe sapi 1.000 2.000 3.000 ora ana menake wong terus kaya kantuk itu kok melek ya lho wis wae melek diturokno ya angel wis wae dipakani apa wae ora enak itu dene swarga ora enak wong warken ora ana kebelet sing kebelet nguyah ora ana wis enake enak tok pirang taun ora enak enteke pirang juta taun ora enak enteke nek kene rekoso kaya apa bali suwe 100 taun penak kaya apa bali suwe 100 taun nek wong saiki mesti bakal mati
diterangno diperkuat meleh mataun yaiku kenikmatan kolirukan banget sithike dadi ning dunya iku mataun kolir kenikmatan sing sithik banget mangan sate mangan iki enak ya sak dimetan liwat gorokan tok nang dene jero weteng dong menyok mbok ketuli putri mbok karak padha wae ya ngene jero ora nek bedane no sate iku manggo kiwa minyak iku temen karo kang ngono wis ora nek bedane maka ungkoli summa ma'wahum mulai kaibun barine wong kafir iku jahanam neraka jahanam wis mesti barine jahanam lan nek wong kafir sing lalu di Gusti Allah iki aja meri tapi ngesakno sakno lah kadene jika dunya aja kok pengen bondo yang ngeselno tok iso mergo apa kok disakno mama jahanam wis dinas wong anggar kafir mesti mlebu neraka wa bisal dihadu ya wis saelek-eleke panggon bali saelek-eleke tempat hunian ya kuwi neraka lihat iki artine maknane gelaran utawa tempat duduk wong tempat duduk kok turun kok neraka geni kan ya saelek-eleke mun sampe diberi wonten wekdal setengah jam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yasbiqul khairu illa huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yasbiqul su'a illa huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma barik lana fi yawmina hadha fi syahrina hadha fi hayatina hadha alamin. Allahumma ij'al hadha majlisan mubarakan ma'rifatan zahiran wa batinan nafi'an zahiran wa batinan waj'al hadirina fi hadzal majlis mimman yastahiqu rahmataka wa maghfirataka ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita cocok. Tengah. Ayo tengah nama. Ayo cocok lah kuratnya.